Pangan piyambak kalau semoga akan rumakan sarangan kadang-kadang suara musika. Semoga dipun aturaken setunggaling tetembangan ugi makarya sarangan kalian BBC Audio Rimba Multimedia suara musika. Semoga
semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune bangcuk jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe wis rapi resmi tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedelo bisa nambani kangenku kembang mladi arum kandhane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedelo bisa nambani kangenku kembang mladi arum kandhane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Alhamdulillah.